entuk keterangan kula ajeng wangsul ndara nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya to Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak meng ngapus-ngapus to saiki nek ora meng nyoto didelok upamane sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikate nya. Petruk iki aturno anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa. Wandene sertifikat iki men digajekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Kuwi sing ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek ngomong senengane ora. Ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Eh, mbok menawa butuh dit? Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit kuwi apa? Iki ratu e, Gong. Ratu ki sosok ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang ala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe ki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Heeh. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika kathah. Gawe bumbung menggaling wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tanpa nono karno. Mumpun dinggo jimat paripe dayane ning kasantosan Rama Prabu, ora juga nunggu mungkadung arsane wong tuwa yo nggir. Sampun mboten kirang prayogi bisuwanipun ing putra pun Basukarna. Bangke sengguni. Prayoga nunggu mengadu ngarsaning Prabu Salya ing Mandaraka. Pati sengguni. Nenggih. Sinuwun sampun mboten kirang prayogi bisuwanipun ing ngabdi kepatihan. Lan derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Jertan poti nimbalan kula nderek ngabiyantur wonten ing ngajaning Gatulya negari Mandaraka kula nderekaken dhateng sowanipun ingkang putra inggih menika ponanak Prabu Duryudana. Sowan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula punjuk sinuwun ya suman ora dadi ngopo lan dak tampa sira ngaturake bekti lawan Prabu Salya liwat pangestu ning Salya tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripik dayan ning kasantosan. Lan tak jaluk gandeng dina samangke iki jenenge sum nglumpukake marang Atmajaku. Utamane Atmajaku mantu ingkang lenggah ning Ngastina Mandura lan Ngawangga. Sabab dina samangke panjenengan ing sedaya babar wigati ning pasewakan ing ngono gandeng cenenge kelawan negara Mandaraka tegese iki rembuk kulawarga Mandaraka tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kowe aja sambung rembuk ya suman kula nak nangestaken dawuh paduka anak sinuwun Prabu Salya menapa sampun maduka dawaten badhe kula candhi nggo jimat syukur yen to mengono kula nuwun sewu nggih anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama karena wonten timbalan Rama Prabu mesthinipun anda dosaken kaget sutaning galih menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Ngastina menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura dene kelenggan menika paduka kekalih kula suwun supados rawuh wonten negari Mandaraka badhe wonten rembak ingkang nedya kula babaraken madaning kedhaton negari Mandaraka ingkang sak mangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula nadyan mung wujudipun anak mantu nanging pangraos kula sampun kula rengku dados dina anak kula piyambak mila mboten maneh menawi babakan menika kula aturaken dhateng sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene sira karna Kanjeng Rama ndadosaken kagiyan sutane manahipun ingkang putra Ngastina dene kula nampi nawala suraosipun nawala pirang kangge maning menika ingkang putra Ngastina katimbalan sowan Rama menika ngaten nggih sareng kula nampi timbalanipun anak-anak kula mantu anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana apa dene anakku karna ing Ngawangga kaselak ing batos kepingin ing dalem midhangetaken menapa ing badhe kula andharaken madaning pasewakan tumunten sak mangke radi cemeplong
manaipun yang sepuh kados singkang Rama Salya ing Mandaraka. Rama Prabu kasinggihan mekaten, Rama Prabu tu ngenten kabarno. Kula menika sampun sepuh. Kula menika sampun raduk sepuh. Monggo anggen kula ngasta bahwa pemerintah negari Mandaraka menika saksedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih mudha. Tasih mudha kula sampun sinang piring dening para kawula lenggah dampar ke Prabu ning Mandaraka. Ngantos seprigi kula menika imbanipun sampun kewawoken. Kula menika sampun kewawoken, kula menika sampun kewaregen, kula menika sampun suboten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa menika kadunyan. Kula sampun kewawoken nyawang gelaring jagat, kula sampun kewaregen dadi nalindra menika bungah susah pun kula lakoni, amis bajin kula wis tau nglakoni. Nggih. Menawa nalika semanten kula menika mitan. Dasaripun kula menika gadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung. Inggih menika anak kula Banawati Winengku dening anak Prabu Duryudana, anak kula Wirawati Winengku dening anak Prabu Ngastina, anak kula Surti Kanti Winengku dening anak kula mantu ing Awangga. Inggih menika pun Karna Basusena. Dhumen kula menika nggadahi putra jaler kalih. Inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Ing kasinggihan mekaten. Wonten mari damel menapa dening kadhuwan Wirawa Prabu paring dawuh. Glejah perkawis putra. Nuwun sewu. Negari Mandara ingkang wiyaripun semanten menika kula wau menawi sak mangke kula lengser ke prabon tumuli kula ambrah mono upami menika. Upami kula menika gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran. Kula manjing wonten telenging gunung menapa wong manjing telenging mono tumuli kula ambrah mono. Negari Mandara ingkang semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten? Kula paringaken dhateng sinten? Tangan kula nek kula paringke kalih anak kula Rukmarata menika tesih bocah. Dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine. Kudu iso tumangkar pikire dalaran nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatam amis bajining negara menika wonten pundhake nalindra. Inggih. Langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa. Upami kula paringaken dhateng Burisrawa. Luwun pun sewu. Apa ora entek alas entek omah? Burisrawa menika nuwun sewu, tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur. Remenipun saben dina namung rupian-rupian seneng-seneng muja hawa. Negungake dumeh anak nalindring Mandaraka. Dumunten tumindakipun boten ana mokal, tumuli gadahi watak adigang, adigung, adiguna. Monggo wong salwangsul kula mutaken bebasanipun sampun boten kirang-kirang kula mutaken dhateng pun Burisrawa. Ewadine nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening si Burisrawa. Mula kula pasrah. Dumunten wonten merenduleng penggali katuk ing Rama Mandaraka. Negari menika badhe kula prail-prail. Negari menika badhe kula prail-prail. Tegesipun anak kula piyambak ugi pikantuk, anak kula mantu ugi pikantuk. Supados sak mangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gempil kamukten wonten negari Ngastina Mandura menapa dhewe wonten negari Ngawangga. Inggih. Mula anak-anak kula supados rawuh wonten negari Mandaraka menika astunipun kula namung badhe nyuwun pemanggih. Kula namung badhe nyuwun pemanggih. Menawi teng Rama sak mangke sampun samapta ing gati sawiga ing diri lengser ke prabu nilar dhateng kadunyan negari Mandaraka tumunten kula ambrah mono upami lho mriki. Lajeng negari menika kula pasrahaken dhateng anak kula mantu ing Mandura tumuli anak kula mantu ing Ngawangga menika etanganipun kados pundi? Kula nyuwun dawuh. Mergi nadyan kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah enom. Inggih. Mila antawisipun pengalaman kaliyan kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal. Kula sampun gadhahi pengalaman
anak-anak kula mantu nalindra muda-muda menika kula suwun supados udu penemu babakan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken. Kula nyuwun dipun pernahaken. Menawa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadhahi pemanggi kados menapet mekaten menapa tasih kabeh kang lepat nggih kula nyuwun dawuh. Kula nami pasang Kalimantan iki lebih dening dene dumawaing tawang tuwa. Krama Prabu. Anak kula ing mandur wonten dawuh menapa nggih. Nuwun pangapunten. Para dikejut karo sing manahipun ing putra mandura pun Baladewa dene mekaten yo sing pangandika Paduka mboten kanthi kanyono-nyono mongkeng gumana musik wonten manahipun ing putra mandura ing putra katimbalan sawan wonten negari Mandaraka menika alit-alitipun negari menika katrak ladu batang pinurih dadi ajaing rontong tegesipun wonten alindring badhean jungkeng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka monggo kali negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa nanging jebul mboten nyono babar wisan bilih mekaten ya sing pangandika Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negari Mandaraka nyuwun pangapunten Rama menika Paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe muncul atur kula mboten cocok kula mboten matuk tuwin mboten gatuk dasaripun kedamawi dasar mungkin sampun ngantos paring mangandikan menika namung waton paring mangandikan ning paring mangandikan sing nganggo waton dasaripun menapa niki rembuke wong tuwa anak kula ing mandura mboten rembakan kaya nalindra sak sesaminipun yuswanipun utawi sak barakan nanging panjenengan rembakan kalian yang sepuh dasaripun menapa dasaripun wonten cobi kula nyuwun dawuh dasaripun anak kula ing mandura paring dawuh mekaten dasaripun gumampunten menawi katitik priksa saking blegering lahir Rama Prabu mereka tasih ketingal gagah pideksa angka kali dereng kelatuk yuswa tegesipun dereng pikun monggo nyatanipun tiyang ngasta bahwa pemerintah negari mereka menawi tasih tumangkar budinipun tasih prasa ngumrembyahaken asta jangkahaken suku menika tasih wenang asta bawat pemerintahan nuwun pangapunten Rama menika tasih katingal muda Rama Prabu menika nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab otot bebayunipun lan prabita kelawan ingkang putra ing mandura mila menika Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok kula mboten matuk nuwun sewu nggih tiang gesang wonten ing alam padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak nadyan tiang sanes menika sami nyebat wula salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah salya kae wis tuwa wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiang sanes ning sing iso ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak panjenengan ora iso ngrasakne saya semanten iki kula ora iso ngrasakne anak Prabu Mandura menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Manasa monggo raos kula menika sampun keladuk yuswa paningal kula sampun boten cetha ucap kula sok kepleset-pleset klera-kleru sukunipun ing Rama Mandaraka menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat nanging gandeng kula menika boten kepengin dipun wastani nalindra sing ringkih mula pendak-pendak diprisani piyai akeh kula kuat-kuatke nggih kula kuat-kuatke ning isa ngrasake ming salya angka kalih wong gesang wonten ing alam padang menika namung telung perkawis lair netepi kewajiban mati cekap ngaten kemawon boten wonten sanesipun lahir saya sampun nyarakan wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ing kangge setunggal angka loro netepi kewajiban kula wis dadi ratu sing apik kula wis dadi ratu sing becik negara Mandaraka katon tentrem negara Mandaraka katon makmur kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane angka loro negara Mandaraka menika dereng nate ketekan musuh negara Mandaraka menika dereng nate ketekan musuh mbuh mungsuh saka jaba utawa mungsuh iki bakal ngrogoti negara Mandaraka menika sami mboten wantun tegesipun kula sampun dados nalindra ingkang sae
upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas. Anak-anak kula wis mentas kabeh. Anak kula Irawati wis winengku garwa panjenengan, anak kula Surti kanthi winengku garwa anak kula Karna, anak kula Banuwati winengku garwa pun anak Prabu Duryudana. Nek anak lanang kuwi tumrap Salya kula mesti mulang karo anak kula lanang aja gampang semindi marang panguasaning wong tuwa ning kulinakno bebodro dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak uripe Salya wis sak teruse kepiye. Kula namung pados kepingku pengin pados sangu pinaringan sowan dhateng panguasaning Dat Kamurweng Dat. Nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti. Pantine Salya menika yo manut karo panguasaning Gusti Ngakarya Jagat. Ning sadurunge kula menika ninggal jagat apa-apa wis temata, negara wis temata, kabeh wis katon kepenak disawang. Lek kula sowan ngersaning Gusti mangke upami titi wancine wis nekani niku ora kesandung-sandung, ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos dhuwur. Namung kula suwun niguh pratikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi, Rama Prabu? Wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa panjenengan badhe merail-merail negari Mandaraka menika tumrapipun paduka wanci Rama Prabu kedah adil. Ing samukawisipun kudu adil. Menawi mboten adil sampun ngantos kula menika dipun sebut nalindra ingkang ban cindhe ban ciladan. Menawi kedah adil mestinipun putra paduka menika mboten namung menika. Kejawi kadang kula Yayi Rukmara kula Yayi Brisrawa. Nanging estunipun ugi wonten ingkang gadahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Mangkene. Sinten ingkang gadahi hak tumrap negari Mandaraka. Punun pamunten. Kadang kula ing sawu jajar pun gumira tawu. Inggih menika pun kula sedhiwa. Menapa Rama Prabu mboten melas? Menapa Rama Prabu mboten nggadahi raos tresna asih dhateng Maja Paduka? Jer nyatanipun kula sedhiwa menika wiwit lahir sampun tinilar dening tiyang sepuhipun. Tiyang sepuhipun sami seda, sudarmanipun binanjut dening panguwasaning dewa. Tumuli ibunipun seda kunduran tegesipun lare kalih menika lula. Lare kalih menika lula. Wiwit cilik dimong karo Pandhawa, karo kakange telu, Puntadewa, Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten merendra raosipun badhe marengaken boten ketang sekedhik negari ing Mandaraka. Dewa Batuk ya jagat pangestu nggih nggih matur nuwun jenengan iki anakku lan mandura ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka nadyan persasat kaya cinocoke bojro lungit ngantos sepriki ngantos kula mboten kemutan dhateng anak-anak kula piyambak mongko menika kulit daging kula menika kulit daging kula kula kelingan. Zaman nalika lahir dening Ngastina pinanjut dening panguwasaning dewa tumuli adi kula madrim nalika semanten seda kunduran. Mekula sedewa nalika semanten kula gendhok tumunten ate kula janji nggir kowe dadi bocah lolo. Kowe bayi wis ditinggal bapakmu, wis ditinggal mbokmu. Seksenono jagat saisine yen nganti sesuk kowe dewasa negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh anak Prabu Mandura matur nuwun dene jengan dika ngemutaken dhateng ing Rama ing Mandaraka masa mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula menika sedhiwa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari Mandaraka. Nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngastina wonten dawuh. Sami-sami kalawatanipun ingkang putra Tadawadana. Menawi mekaten caranipun tegesipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak pacak nerajang perkata. Liripun nuwun sewu setunggal.
menika sanestu Raspaduka Rama Prabu angga kalih menika atmajanipun ingkang rayi. Inggih menika pun Kanjeng Bibi Madrib. Mestinipun Turasawanipun menika boten gadhahi hak tumrapi negari Mandaraka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu Mandaraka paring dawuh mekaten tegesipun negari Mandaraka menika mangke badhe bibrah tatananipun boten badhe sami pitados dhateng pawaosipun negari Mandaraka. Kula mboten matuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok menawi jengandika Rama Prabu paring dawuh mekaten. Nuwun sewu, Yai. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalampatanipun ing Rama Tadawadana. Nanging menawi mekaten menika caranipun sak mangke Paduka Yai Prabu menika badhe inggih menika jlomprongaken dhateng asmanipun ing Rama piyambak dhateng juranging kanistan. Tegesipun satunggaling nalih dereng mboten saged nugemi dhateng menapa ing sampunipun sumpahaken. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika sampun paring dawuh mboten ketang sekedhik nak kula sadewa ugi badhe pikantuk laladan negari Mandaraka. Dhewe pamunten langkung sae nerak dhateng menapa sampun dipun sabdaaken menapa nerak dhateng bernataning praja. Kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Akhiripun sampun nate paring sepoto bilih nekula sedaya ugi pikantuk laladan negari Mandaraka. Tumrap kula saenipun babagan menika dipun jabel ning cara kula jengandika Rama Prabu tetep mboten maringaken negari dhateng pun nakula sedaya menika langkung prayogi. Nuwun sewu. Menawi mekaten menika mangke upami apa kawula mboten saged midhangetaken upatanipun Kanjeng Rama Prabu saya. Nanging Rama Prabu badhe pikantuk denda saking dewa. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika badhe pados margi kasampurnan ingkang sejati. Inggih menika nglebur dhateng sedaya dosa. Tuhan tumindak ingkang sae kinaryosan anggenipun badhe murup wonten ing kasih dan jati. Upami sak mangke sampun tuti wanci badhe mapan wonten ing Lokapoko. Yen mawonten menawi cara kula awung entuk dendaning jawata timbang entuk dendaning kawula. Lah entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nggih entuk dendaning jawata sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula mboten dados sabab menawi cara kula sak mangke kula sedaya menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang sekawit kula mboten pikantuk urun rembat namung tumrap kula kok menika kula perlu ubu penemu. Ya sengguni ning sing apik-apik wae ya sengguni. Inggih inggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae menapa sang kulaturaken dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun penemu piye miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu Ngastina menika leres jangan dikongun capi sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa nenek jangan dikong menika kula nuwun sewu ngun capi dateng menapa sampun Paduka ngendika akan menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula dipun anggep menika nalindra ban cindhi ban siladan menawi cara kula aluwung ngun capi sumpah menika cara kula luwih tentrem luwih hayem perkara sesuk kudu di sahur nggone wis ngoncati sumpah srana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para jawata urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula menika urusane karo kawula menika isih ngrasake sastra wirang ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos mila sumpah ing sampun Paduka ucapaken nalika angen ban dhateng menaden kula sedaya nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinipun sampun ngantos dipun meksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpung ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Batulaya mboten ngantos dumugi jawining parpatan menawi ngantos dumugi jawining parpatan menika langkung bebayani lho sinuwun apa to kang dadi tarunane ora ana macam kumukuran Gajah Mada saka Wandilan kejawi namung sowanipun utusan saya negari Ngamarta nang Abdi Kinasih negari Ngamarta ingkang nyerepek nyerepek pindha soto matarang ala karya dalem tata trap silanira ila dal
gawe kaget. Ora panglingi kira Petruk sowana ning Goro Mandaraka lah kok janur gunung katingaren. Pono kawan sowana ning Goro Mandaraka. Petruk padha rajo sakrepaniro pono kawan. Nyuwun mangapunten, nyuwun amit masang kaliman tabib tinebine kula duni jumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepat kok ing tulak manu. Lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk. Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka, namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mahabekti kula kunjuk sinuwun. Iya. Wis dak tumpah kanu bumbung casing sun ora liwat pangestu ning sun tamanono. Kula pundi nggo jimat paripun dayana ning kasantosan paring maestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula sinuwun. Ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwemen. Apa mangkate ora bareng sareng la kok kowe sowan lecak untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetep manunggal dados tunggal la kok Bagong lek sowan keri endi Gong karo anjungan sebelah ya aku seniningan kok kowe ora. Bareng tekan kono lho kok nyengat aku. Bung sing negara Mandaraka ta. Bagong padha rarca sak pratamu. Ngantunipun siwon Prabu Salya tansah pinayunganing kami dadan ning sambikala sowan kula tebih saking rubur-rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka. Jagat Dewa Batara ngatasé pono kawan kok tembunge gawe marem. Mengaten inggih. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Karepku nek sowan ngono iki lho, ngomongane ora teng plethot lancar ketok nek anake Semar. Pangestumu sinau itu. Ha iya. Pono kawan Bagong. Punukan Petruk Kodoro Harjo. Sing dimati aku sik ta, Dul. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk, pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Yo Petruk gak tumpuk. Pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe. Nune nggih kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Petruk kandung kula Kodoro Harjo samratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanono Petruk kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan panokan Bagong padha rajo sak menamu ngastunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun yo tak pompa pangestuku tampanono kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan Petruk kantong bolong padha rajo sinuwun karno Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk, dak tampa pangestuku tampanono Petruk muniki sanget anggen kawulin dadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rajo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanono kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula. Petruk wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan monggo tanpa timbalan gage. Yen panjen saka karepmu dhewe, kowe matura wigatine apa, yen diutus bapakmu, bapakmu duwe perlu apa. Nanging yen to kowe diutus pundhenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk. Matur sembah nuwun sinuwun. Kemarin kula ngaturaken tebah siti sekul binung kling wong lopo ampun ta mbok pilih wonten tempat kula nggih kula mun jatuh rasa paduka sang nata iya Petruk ora dadi mopo ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika kadhangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Kok sing diutus kula? Niku terus kula rumangsa digunake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga.
Tumuli kula bidha lumarap sowan dhateng Garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta sanes. Tembungmu piye, Petro? Panci kula menika bidha saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus sinuhun Prabu Darma Kusuma, nanging kula menika dipun utus rayine sinuhun Prabu Darma Kusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petro nggih. Mergo sareng kula nyuwun pirsa, lha kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten ora Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa to, Truk, wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan Ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi-ndi papan, mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Wa Prabu Mandaraka, kowe matur apa sing tak meling." Ngaten niku. "Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa?" Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi duk nalika semanten tinlaring teng ibu Dewi Madrim kali sinuwun Prabu Pandu. Bocah niku dadi bocah lowo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya, Petro. Nganti sepriki wis iso mukti ngawi bawa niku mergo dimuktai karo kadang-kadang itu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewang ana aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan? Madhek ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abdi nika. Lin-le matur groyok-groyok, ling ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis, matura. Kanjeng Wae Mandaraka, aku ming pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, Nekula Sedewa aja dikiwakke, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Mergo kabar iki aku ngerti. Nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowano, tanjihno. Tanjihno marang sinuhun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa, panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara, watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ning mukti kok ngemis-ngemis kaya kakange ora sembodo. Mesti ngonten niku. Janaka nggih ngonten niku wong lho niku Ndara Janaka suwe watake ngonten niku. Nekula Sedewa ning arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka. Apa kakang-kakangmu ora iso mutekke? Kowe tegese nias karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawios dening sinten kemawon. Kula matur sinten Prabu Sarya Pating Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara Nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak mung ngapus-ngapus tok saiki nek ora mung nyata didelok. Upamane sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propinane ning kudu disertifikati nya. Petro iki aturno anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa wandene sertifikat iki men digadekke Bagong. Biasane ngono kuwi nek omong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora, ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Eh, mbok menawa butuh dit? Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit apa iki ratu e, Gong?
ratu ki sosok ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngene kadang ora iso kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe ki malah kepenak kere ngene wis ra gagah, raton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo ngoncati sumpah sing wis dikendhikake dhewe niku mboten apik. Cekam semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun kula nyuwun pangapunten nyadhong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Salya Pating Mandaraka jagat dewa Bathara ana Prabu Mandura wonten dawuh kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun pertekelipun jenengan dewa anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung prayogi gandheng samangkin kula sedaya sampun urusan kalian Petruk Kantong Bolong kula tring legani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula sedaya panjenengan paduka anyar Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka saged kinarya mukti kadang kula pun kula sedaya samangke menawi jengan niku mboten peparing wah kula nuwun pangapunten setunggal damel gelo manahipun putra nang kula sedaya angka kalih dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaken dene narindring Mandaraka lincat dhateng prasapanipun piyambak iki menika gambil anak kula Ngastina wonten dawuh Petruk sowan mongko nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun kula sedaya babagan negari Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kalian Petruk Kantong Bolong Rama Prabu caca mundhap lare kita taduka yayasinipun Petruk pocak mundhar andir kita nyomangon joko wadanani rombaranang kok nyuwun pangapunten ngat jumeneng wonten ngajengan kula aku ingkang bakal meneh mangsulan karo kowe babagan nekula sedaya kare kepengin ngrengku negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka oh nggih lha kok mboten Kanjeng Situwun Sayawati aku ingkang badhe dadi batal wakile kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor nem piyambak mriku dados pundi ora sah cerewet budaya aku gelem aku sing mangsuli ora gelem nopo ucape Duryudana ora sah nopo wala keras iki kok aku malah kaya ngene wis nek kowe sing wangsulan cetha dadi masalah truk yakin asli wis tak arep kowe nganggo pawadan ndara nekula sedewa niku wong lolo ndara nekula sedewa niku wong ora duwe bapa wong ora duwe ibu nenek mungsu ratu siji iki wis tenan wis pait iki ra dirasa kamanungsan kok iki nyumbang yatim piatu ya ora tau nekake wong sing ora tau ora iso mangan ya ora tau ora iso nyandang ya ora tau sugih sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok gong lambene iki sing apik ora ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto aku kena omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki nek nesu nesu tak tandangane tandangi piye maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang lho kok karo aku barang iki aku ra wani kok walah piye ya berarti aku rasa omongan kok rasa omongan ora beda nun aku mejak guneman karo kowe nggih kersanipun kowe bali bali pripun kondo karo Nekula Sedaya kondo pripun yen Nekula Sedaya ora bakal entuk kanan negara Mandaraka mergo kudu nyawang karang kahanane dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka tegese ora entuk babagan negara Mandaraka mulo kowe bali ora usah dadak wani karo sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyenturane lembuke Duryudana kowe bali kowe ora usah melu-melu perkara iki kowe bali yo oh nggih nggih nek ngoten kula tak wangsul nyuwun pamit madal masilan kula tak masuk kartu sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndara Nekula Sedaya nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka batal wakile sinuwun Prabu Salyapati yo yen Nekula Sedaya ora trima ora diarep karo Duryudana nun nggih nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja ya bocah cilik thank you.
isih nang kene. Isih ana perlu. Ono perlu apa? Petro pancen tak pikir-pikir ketoke nek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petro niku mengke matur kali Ndarana Kula Sedewa, Ndarana Kula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndarana Kula Sedewa niku siji wong cringos. Loro Ndarana Kula Sedewa niku ora ndiat njaluk menggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika mergo Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau. Wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya, sing duwe hak menehi jawaban ning Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kali kula. Wong sing duwe wae meneng wae kok sampeyan rewel nuripun. Wah, kepoke wong kaya ngene kok bener anu lho. Edan kok bener S1. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi batal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan iki ora ana sing jeneng tanda tangan iku kudu asli kok, Mas. Sa ora-orane cap jempol kowe kudu asli kok wakil. Lah sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya sing paling pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe men ngetangis karo Ndarana Kula Sedewa. Sowan teng ngarsane Ndarana Kula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika men nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambat karo kakane malah didukani. Anane men do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis." Luwung Bagong sing kudu iso nentrengke atine Ndara kula. Jagat iwo patara paman. Wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sangge wis gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sengkene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyela-nyela, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Bapak wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan nggir, malah ngrekoso urip kula. Kowe dilunga. Mboten ajeng lunga. Dawuh. Wonten dawuh. Yen ora lunga terus iki wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten wae sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, mergo kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe aming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartentu kawon, tartentu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Batara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kene. Mula aja sok ngina karo kene, giri lusi jalma tan kena kinira. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Ah, iki lagi arep kondiang aku. Di streaming ta iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah.
adu argumen karo Bagus. Argumen yo, Bo. Argumen ngono apa? Mbo. Aku wis omong ra iso jelaske. Wis maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsu Bagong ora iso nanduk omongane Bagong. Paman dosunipun lenggah mawon ingkang sekeca kajeng anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinten Salya ingkang paring dawuh Bagong wonten dawuh aku durung iso menehi keterangan sing gumathok sampean ampun melu-melu lho sampean aja melu-melu Prabu Duryudana lho duwe adek-adek lho ratu nek ra duwe adek-adek mung rubuh-rubuh gedhang sing kene mulu ambruk rono sama nambruk rono sing kene ambruk mrene sama nambruk mrene anak mantu Ngastina ketinggal gurek lenggahipun tuh belum ajeng ngersanipun ora ming Mandaraka nggih Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra Ngastina putri Duryudana lan kula menika sabtasi dipun anggep putra mantu rampunganipun perkawis niku Ngastina menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra Ngastina menawi boten patuk paringaken dhateng ingkang putra Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan mung sapra dikanggoso sekun merangsang kados mengaten penggalipun Yai Prabu Ngastina nggih kula pasrah kateng remaning negari Mandaraka kula apal kaliyan watak wontenipun anak kula mantu Ngastina kang mandi namung badhe ngobar mawi peperangan negari Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petra menapa dene Bagong lan badhe dipun krawuh dening Soto Kurawa menika adat lumayan ing sampun boten saged dipun niwahi lengan badan sakit dateng kamu kerangkan Petruk kalian Bagong namun samun ngantos dados kejegan dunggeng ini lo samun sepuh romo petangan tertentu dawah wong kening petangan ganep syukur menawi kalau mengatakan karno wong kemarin ada wong merasa melu-melu berkoreki jejek no marang adekin ngalim droin Mandaraka Prabu Salya yang toko imbangun miturut kalian dawing ratu Ngastina tegeseku podo karung melu ngorek-orek marang pasur yang wong tuamu yang Mandaraka menapa sampun badhe kedawaken bali kula canggih kula jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong niku panakawan kula piyambak kula mboten badhe nentala damel cengkakanipun menika panakawan kekalih menika Kanjeng Rama syukur yen to panjenengan kula mengkono kula wis paripurna pasawakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur kedhaton Darma sembah kula ninggalaken jengkar Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka purna gatining mananggilan sama kosong pun kedatuan surat kanjeng gambar itu lagi nampit gambaran gading kadirakan sanggani perumban jadi nanggung ketanggung Joko Panoro ini sama ngambil pacaran ke Prabun kawis dengan saking Mandaraka tindaknya Sri Mororoto kaki nong saking Mandaraka kalau tangsah jejengkaran tindaknya Sri Mororoto wau pari purno sang noto Oh,